gitu loh. Ayo Megi. Hey!
Thank you.
Jadi satu porang. Satu porang. Udah kadang ngodong lu. Senengnya apa? Gendos. Ha ha ha!
tambuan. Kayak aneh ini. Nah, yo pe gong mai iki. Oh yo mak aku mek apa. Ayo. Ayo,
Iki. Oto. Iki sarungan iki. Alek-alek usah alek. Wah, iki alah kae brabak. Temen mek kowe yang nang. Blok itu. Bareng yo. Kok kan ngomong? Kae, mbok ngocek iki. Emang bukan gue mau ngobrol. Eh, lu masih marok gue mangan. Boleh gue. Padahal belum kenal banget. Eh, saiki saka. Saiki pertengah. Oh iya, ben. Iya. Nah, tadi menega. Halo Indra, lo sawaran lo. Hei. Hei, hei. Gue tentu. Gue es, toyol, toyol. Ya Allah. Hei. Eh, dia. Ya Allah, Ah, ayo kan. Jarok nih tarene jitu ora ada. Hah? Coba kok jombe bukti opo Febri? Halo, Kang Indra. Hah? Sah. Eh. Kowe mang turu. Kowe mang turu. Ora. Putran. Ora, dene kancaku. Ala aku dingin main Deno. Dike saweran Deno dok 20.000. Tani gitik. Ora ono. Eh, tani gitik terus pawlakne lho, Dra. Rakne ngono. Lah. Duh. Barang siapa yang mengejeli duit dihukum malaikat. Iki, nek iki kowe kan ame juga. Sing aku. Eh. Kosak. Ora bolong, ben tak jahit iki sumpah. Ben tak jahit. Aman. Ora nonor. Dek iki wis baru tulun. Kosak. Sah. Aku ki mau disawer yo. Dikon buka iki yo. Dikon buka iki. Tak sawer buka. Ini siapa?
filme sapa? Wes, ngantuk. Kita ngantuk.